Enggeng onten anggar pamujan nekari Ndrawati kanthi kang winastan kadya bala prajurit saka ngiri bajra tenon saking mandra kemricik Banyumas. Dados menika mboten ten kedaton. Nang kedaton mung sedhela. Dadi nang kedaton mung sedhela panjenengan sun bablas nang sanggar pamujan. Katane kang sekar katong meh kembang ka mange manor asmo alon enor lawan yata yotan ati kosomo ler koko sing tu paku melon kaalon hamur megolir membo patoro tan samar pa moreng sokmo senokmo ya winah yo ngasepi simpen telenging kalpu pambuka neng ma ono paren saking ya paya penga oyo negak engeng onten anggar pangujan nekari Ndrawati kanthi kang winastan kadya bala prajurit saka ngiri bajra tenon saking mandra kemricik Banyumas.
Baik, cepat. Baik, cepat. Waduh. Adikku, nah, apa ini seleksi? Ah. Nyedak aku rodoan. Ya, nyedak bayang. Tunda. Sindian ini ambune wangi jebule. Thank you.
seksa kadhewe saya lindriyak sasara maruta. Samirono lan parahan wisean ang eng kokok kulon nenten dawuh bose lan kowe wong edan ilung ana apa tuan? Wah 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 kon kukulek sisik melek ana negara Nrawati konangan panjenengan didupak Raden Setyaki jarene ngono. Wadyabala wis budal kok. Wajung dalupun iki anu jim setan pripayangan didalke mboten. Ora, mergo senajan wayangmu jim setan pripayangan demit-demit wayang pirang-pirang ning ora entuk ditokke. Lho, sababipun napa Gusti? Mergo jope iki wayangan ning ku terus seneng-seneng uyon-uyone sing akeh. Wah, ngene. Wah, nek uyon-uyon sing akeh, wah sinden sing cedhak aku ki seneng iki. Kuwi ra jenenge Wulan ke tolong. Bet. Saiki bali ning Sragen. Dra, lampu dra. Kula medal mboten. Ora kena metu. Kula medal mboten. Ora kena metu. Raken nama tu gempon. Woyo, wis dadi pocong yo cek masuk kawin. Buat tren tok medal. Wulan, we mriki sae. Ora entuk metu. Lajung keparingipun dos pundi tak apake wadya saka Ndorati. Seksa kororo kori sekteng narunjo Ayo dong, malu mangkat dong. Ayo, pokoknya anak sitik didom sitik anake didom sithik lah iki bengi iki ora sah gagas bangsane sing amplop lho betel oklek basamu tenan lho kowe aja njagake bangsane sing amplop no I love you lho yo lho